Yo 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 yo. Yeah yo. Oi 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 oi.
Yo yo yo. Awas, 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 awas. Oh. Oh.
小哦，耶耶，哦哦，耶哦，哈哈哈哈！啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦！哦呀呀！
request. Iya Lintang Asmoro. Oh, iya. Nanti ya Pak Gepeng nanti dikasih oke requestnya Pak Gepeng. Dasar kebenturan ojo gawe wirah wis moro ake paten nono imane wong ayu yen kong situ meken mati yo Lilan nono pamit mulai pasti kula yo mugi enggal antuk sele wong sing bisa ngladeni slirane pancen napa jroning ati ninggal wong sing katresnani nanging sedih kados pundi yen kawula sadrema lapai mung samene atur puji ya terus ya sapungkure
Yuk, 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 yuk. Oh ya. Yuk, yuk, yuk. Yes.